Kang naik, Lur. Cung ki dhewe iki karo Mas Manyo iki, Lur. Umur iki pas Mas Manyo. Wah, iki yo gua gene rasane, Lur. Wah, rasa jebule. Ya salah kok. Apa? Dari tim Rogomudo. Ini kembali diterbangkan di Jena itu. Ki Jongki Mas Manyo sendirian. Ya mboten mana dhewe. Ora ora dhewe to. Ora tangane dhewe. Eh, ora nggo dhewe, Mas. Ora kena kene sendiri ya. Eh, dan bocah. Ini lur, kepingannya lur, kepingan pelangi untir lur. Iya, meter 50. Iki sik 150 Mas, Pak iki. Masih 150 keping lur. Satu sekat keping lur. Rombongane Warjo. Waduh ya. Iki biyen awakku cilik ora wani. Ya iki gedhe kaya meneh. Pohon kelapa CLS tidak kenapa tapi jadi cek loh jadi bikin oke lagi ini lor jongki dewe loh Mas Manyo lor jongki dewe wani. Wawake gede yo, pandel lur. Rada anu Mas, evakuasi. Wah, tak cilik, Mas. Ini sing mana yo wong karang suwo. Dah sekarang suwo. Lur. Oh, Belanda mas. Dek, kalau video mana apa gitu? Kalau kita apa? Tenang, jangan panik lor. Bu angin buat diri yang sama sih panik diri dari lagi. Masa mau ini udah panik. Belakang sudah naik lor. Jongki dewe iki karo Mas Manyo iki lor. Wah, iki gede rasane lor. Wah, rasa jebule iki. Diwangi kancane lor iki lor. Eh, bener kuat ya, ini rak kuat mau. Lemah ya, Lur. Yakin deh.